Hello, welcome back to my YouTube channel. Queen saya nama visual guys. Lek dikirone aku ki enek cerita yang sangat membagongkan. Bukan cerita ya. Iki nafsu pribadiku sing menggila. Yo kadang-kadang ki pengen aku mambingi ape colpe iku lali. Arepe colpe lali. Arepe aku kelingan nalika ngokop ndok. Iki sing dikenekne lho. Iki kayana manuk ya, kaya gedange kae ngene terus ngokope ndoke kan ngene. Pokoknya prakteknya ngono lah, aja sing detail banget diseneni ya. Diseneni banget. Iku nalika ndok dikokop cowok, ndokmu dikokop iku rasane piye, Bes? Rasane ki enak poga, rasane ki enek terspesial enggak sih rasa-rasa sing koyo no keri, linu, ngilu kayak gitu. Kan memang penting ya. Aku ki mesti traveling kok. Aku ngomong nih tentang masalah periclikan iki yo. Kadang iki nek aku pirang-pirang dino enggak ngetokni gejuh ngono kuwi, aku bahas ngene iki mesti traveling aku. Sakjane aku iku duwe enek curhatan iku tentang cowok brondong umure iki 22 tahun. Ceritane iki arek nglingi Blitar sono. Iku curhatane iki tentang dhek iki lebih seneng ngiclik dengan cewek sing umure iki di atas dhek 35 up. Sedangkan dhek umure 22 gitu. Umure dhek 22, dhek senengane ngiclik iku karo cewek tante-tante lah bagi dia ya. Iku umur 35 sampai 40 lebih kayak gitu. Dhek jarene enek fantasine tersendiri. Nek cewek dewasa itu pinter ngokop ndok, ngokop gedang. Terus jarene enak gitu loh timbangane cewek-cewek yang masih di bawah umur. Nah, cewek-cewek di bawah umur iki dikon ngemut isin, dikon ngemplok ndok isin, dijak ceplok telur isin seperti itu. Iku curhatane nang aku ya. Terima kasih anyway sing wis curhat dengan Sainem, baru iso tak angkat ceritamu hak dino iki kayak gitu. Ya memang lah cewek-cewek dewasa iku wis luwih pengalaman koyo umur 35 up iku oke sing wis ndek pengalaman. Pengalamane iki ya wis apa neh rondo ya. Apa neh mbak-mbake kuwi mau rondo. Ora rondo lek memang dhek pemain. Ya pemain manuk ya. Ya mesti pinter gitu, mesti lihai. Jadi saiki iki akeh cowok-cowok brondong ki lebih suka dengan cewek dewasa kayak gitu. Jarine lebih menantang, lebih menggoda, lebih menarik, lebih pinter. Adegannya nang dur kasur itu lebih pinter gitu loh. Jadi yo lek sing bocil-bocil ngono kuwi ya aku nggak ngerti yo. Lek sing cewek-cewek bocil iki permainan piye. Aku pernah remaja, aku juga pernah muda. Memang kalau muda itu beda. Cowok itu harus ngajari intens kayak gitu loh. Ngemut raiso, kena untu, kena ngini, kena ngono gitu. Aku disitu pernah dikomplain karo mantan bojoku juga gitu. Wong dikentu kayak debok, dikawin mek menengahi. Terus mantanku itu seneng di mood footing kayak gitu. Tapi aku di situ kan nggak ngerti nafsune wong lanang dek sebelanti dek ndoke dek manuke dek ventile pas lagi manuk dilebokne aku nggak ngerti gitu loh. Jadi pengalamanku setelah jadi rondo, oh ternyata cowok A ini begini, cowok B begini, cowok C begitu. Wis ngene bolo kucluk Sainem tetap kucluk sampai waras iku menyiksa dada. Silakan tulis di IG ku, ada curhatanmu.